popola. Mangayang-ayang kan berani tapi aturan. Artis-artisnya dulu ya, ada Ria Violina, iya, dan ada Tata Ganus, Ganis Gunes. Aku tau, teko ujem kolu tekan gini aku. Ada nih, aku tertip langkung-langkung. Ada Doni di sebelah kiri, Noni Aprilia, dan di sebelahnya ada Ellen Valentino. Dia akan berduel. Tinju ya itu. Banner biat ini guyune jabal bayi. Guyune biat terbiat. Sengen Pak Buro nih. Campur sari. Nek penyanyi ngombe ngono kuwi. Celekuk. Keparno paling bikin. Celekuk lah ngono kuwi lho. Nyanyi ngombe ya padha manungsa biasane. Celekuk. Lah dibendel. Dibendel gak ketok e dhek tak padangke dhek. Namun mundhe jauh sule sari. Nah ngene ketok dhek. Dan hari ini kita di Sukodono. Ning Sukodono job pertama bulan Syawal. Syawal toh. Besar nih. Sasi besar. Job pertama sasi besar lagi. Ya bener. Kan dicocok kan di maju maju kan pokoknya. Besar. Nah besar kali itu. Dengi. Lah kok lo? Kita sudah sempurna dengan data singkati pokoknya. Dengi mana perai ya jadi. Kami sudah mencoba. Kita sih pesen. Sisi Toro Ayu. Iya. Indah kunci asli. Tapi saya bingung tuh angin. Aja tuh. Tahu apa? Nanya nih. Iki ning Sukodono siang kopengi prei genti sesok meneh ning Giri Marto Wonogiri Wonogogil ngidul melayu ngidul genti itu bareng ngalon ngalon nang genti nek siap Pak Bayi baru itu cuma genta aman luar kota terus ya rapopo diniati golek duit ibadah vlog dulu. Nino rusa. Wah rusa, ada rusa di Sukodono, ada rusa ya bangsa. Ini adalah Sony Pak coba Mas Nelly. Mas Nelly diajar nang nuku abe. Mas Agung. Ya wis sak, gak sida. Mau teko telat ngapa?
Rakyat. Mas Heri kita lagi sibuk ya. Nggih, nggih. Rakyat. Rakyat ngarep omah kupas kok. Tak iso diwakilne. Ora mesti bareni omongane Ellen ngono. Jadi apa kremen gawe kandek bumi. Heh? Lah ora diterus nih toh. Lah yo maksud e. Maksudnya dia bengi kan ya wis. Ya wis kan esok kan yo malah dom lumpuk to lek maksud e sing penting malah esuke kuwi. Kok gak sepenting anu jilih kursi sedelok terus dan budal gak. Gak. Kok gak lek sila-sila wis. Wong gonku anu sosiale anu banget. Dadi yo hitungan banget entek ya. Ora. Maksud e iki yo anu jane piye yo? Perkewo lah ngarep omahku pas lho. Lah nek pomone adoh, omah ono gak popo. Enten mlebu aku mau. Jam setengah loso, 10. Setengah 10. Ora sir ku mau ki arepan ngono makam iso slon rolen setengah 10. Dan kodong di. Ono lor. Rumahsaku kulon. Nah, aku bener. Masjid padahal rono ya, rumahsaku ono lor. Iku ono kulon. Lor tebae. Padha pas. Golek serandel iki. Serandel Agung. Untung kok bengi prei lek. Untung kok bengi prei. Sesuk juga ki ndi? Katang teng. Wis nge-vlog nah, golek vlog-vlogan terus ae. Ngger de. Udalan le. Wis rampung sabune iki teko. Kok ngene batu gati beres, batu mental. Usul kese ra apa. Lek gak apa-apa terus nek, Dik. Hati-hati di jalan ya, Mbak. Ya. Mbakmu. Are Sukodono anu wong gone wong suge-suge. Lah kebone ombo-ombo kok. Iya. Gitu. Sitangen. Lah kebone ombo-ombo, ngono sing suge-suge. Tak duri tebu. Lampulan. Cecak pantai kene, Gre. Cecak pantai ndi? Lah putih-putih kene, Mas. Oh iya, lumayan putih-putih cecak pantai. Iki ngalirin semono dadi lor kulon. Oh iya. Pulo kulon. Ora, ora, iki lor kulon suka dene lor. Lor kulon. Oh. Piye aku ngepi teko Purwodadi aku. Iki ngalir dhewe ngalir geyer. Anun. Banyu Tarung durung. Oh. Geyer sik to ya. Geyer sik. Ngepit teko kene yo wang-wangi lek yo lek. Sak jam aku. Sila-sila ndak jam 09.00. Yo. Mau jam 09.00 ada, Mas? Nyandak, nyandak. Giri Marto to. Giri Marto cek etan kene, lor kene. Endi? Kidul Jatipura. Urung ngetak tekan Darjo. Biasanya nang Giri Marto. Ono Giri. Ono Sunan Giri Marto. Yo. Besok. Nek. Iki liburan kok ngopi to, wedus kene. Iki tak go ngunggahne algoritmaku. Algoritma YouTube. Kan viewer-e naik meneh. Kowe. Kowe kan sumber AdSense ku kowe. Yo YouTube nasibku iki. Nasibku iki AdSense ku. Piye perasaan Anda? Oh, yeah. Rungkat terhapus. Rungkat. Kang nge-vlog iki rungkat iki aku. Ora oh, rupi video rungkat ke lho. Eh, ora kae to. Tak hapus kabeh. Wis enek kae rungkat ya. Ijek urung-urung iki urung tak proses iki. Aja dihapus. Kap kap. Iki kenangan kok. Ning ning liyane channel liyane. Monggo, Bas. Bas. Bos. Coy anune. Bos, sos yo. Bos. Eh, kowe karo sapa? Karo wong loro kowe? Terkemah kipli. Aku ngepit iki cah. Eh ora gelem bareng aku kok. Telon karo aku maksudnya. Telon. Kita pulang. Hari ini pulang. Hari ini pulang, yuk. Kita iki wis jam 3. Wis bar jam 3.
Pokoke yo mulih lah. Eng ngopo ta? Ah. Ya, sih. Nge-vlog hari ini sih TikTok. Soalnya gak tekan, gak ket mau aku. Terus lah. Ngono cerita hari ini di Sukodono. Kita bersantika sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Okay.